Spote rame lur, lumayan rame spote. Iki bolo-bolo batu lur. Iki hasilnya Mas Bro iki, hasilnya Mas Bro. Wow, istimewa. Oh, lo istimewa. Los no. Lur, hasilnya lur. Cepot Mbah Blendrang. Iki wonge. Mantap. Pelete pancet. Pancet peleti. Pelet bolo dhewe. Lho. Sampai mbek bagan roti. Lho, jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur, mancing maneh lur. Dino ki aku ana ndek spot Punden Blendrang lur ya, Punden Blendrang. Nah iki lur ya kondisine Punden Blendrang. Nah iku. Pundene ana ndek kono. Aku iki playground lur ya, playground-e garek cilik-cilik. Wes pokoke intine ndek pasar Ngantang mentok belok nganan. Aku udah mancing ndek kono lur yo, sebelah kono jauh. Wis lur, langsung digaskan wae rono. Nah, iki lur. Kene ku ndek kene lur. Pokoknya pasar Ngantang mentok belok nganan. Nah, sama kok nemu spot iki. Nah, intine iki lho para perahu lur yo. Parkirane perahu nah iku. Iku sendok Mas Bro sing mancing. Mantap. Oh, jejer karo Mas Bro kok. Seplare Sam. Oh, sepelaris yo. Nah, iki lur ya. Yes. Tetep lur ya, enggak joran 27-an lur. Joran 270. Alhamdulillah lur, kemarin wis berot tombro masih meskipun tombro kolam. Tombro kolam lur, saking pengen golek tombro sampai aku sok kolam. Muga berlanjut deh Ngantang lur yo. Muga berlanjut deh Ngantang wis tetep nggih kail nomor 6 lur. Kita nang kolam iki. Wis mantap. Wis lur yo langsung lanjut. Kok nganu lur yo info sing ndek kolaman tak kayak duplikane lur. Iki infone lur. Wis mancing masih. Nah alhamdulillah lur yo kemarin berot tombro joranku wis merasakan tombro masih. Muga berlanjut lur yo. Ya aku nggak Abimanyu hitam lur yo. Enggak yang merah seperti biasanya. Coba nggak sing wangi lur yo. Biasanya saya pakai yang amis, tapi kali ini saya pakai yang wangi. Muga-muga berotan tombro sampai ke Ngantang lur yo. Amin nes. Dijajal sih lur. Ki aromanya beda lur ya sama yang merah. Kalau yang merah itu amis gurih, kalau yang ini wangi lur ya, wangi gurih. Yes. Mugo iwak dengan tampil wangi-wangian gelem masih. Oke, langsung lanjut. Yes, pokok kuncinya bismillah tok lur ya. Ini bismillah Pak wis setidaknya wis merasakan berotane tombro meskipun
kolam liarane sing gurung lho. Bismillahirrahmanirrahim. Tombro teko loro. Waduh. Iwak lele. Oh lho, apa iki? Apa iki? Apa iki? Kena awake tapi. Kena awake lho. Suruh pancing ditumpak. Ya sudah teko. Iwak le, apa iki? Wo lo. Wah, tak kira lah sombro. Waduh, ropo. Kena dicuwil, Om. Malah kepingin ini iki. Oh, kena dicuwil amene. Mantap. Dijejeri neh lho, dijejeri karo Umi iki. Tas teko iki Umi yen. Tas teko. Wis jejerkan wis. Jejer Om yo. Oke. Mantap. Iwak le. Aduh, sampai katut. Piro jane mene lho padahal. Ngono iso sampe njombat. Sampai katut mana. Samene garis katut. Jan masalah. Apa
ki om. Kowe naik. Nyeni jenenge. Niat golek iwak om. Ora nggih video ora nggih apa. Iwake dinteni ndek omah. San. Sumur om. Oh, ngarai lokasine iki. Tek apal ya angel. Wak le lo penake. Duh iwak wo. Aku mang ndek kono lur ya. Saya tadi di sana. Ini saya geser ke barat lur ya. Geser ke barat nyari spot yang agak dangkal lur. Nah iki sebelah barat lur ya. Agak dangkal spotnya. Soalnya ndek kono memang responnya mandek lur karena anginnya juga mandek. Nah wis lur ya, dilanjutin ndek kene lur ya, ndek spot sing lumayan dangkal lur ya. Cuma 1 meteran lur iki. 1 meter lah. Wis bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga ana iwak iwak lek aduh nyeplos lur. Nyeplos Mas ya. Wis bismillah. Ayo nduk dipangan nduk nila. Ayo dipangan ye. Ayo terus. Dadi lur, lo pinak lur. Langsung ditampani lur. Nguncalno pas lambene iwak yo ngene iki. Pas cangkeme iwak. Lek pas iwak angop. Cepret iwak le lho alhamdulillah lur sakmene lur aduh yo mantap ya, lur kondisine badhe Mas kondisine badhe lur badhe lur lur ya hasil akhirnya aduh pakai Abimanyu sing wangi lur timang lur iki lur Abimanyu pakai Abimanyu yang ini lur mantap lur lumayan rame spotnya iki bolo-bolo batu lur iki hasilnya Mas Bro iki hasilnya Mas Bro wow istimewa Oh, istimewa. los no lur hasilnya lho Cepot Mbah Blendrang. iki wonge Mantap. pelete pancet Peleti. pelet bolo dhewe lho Sampai mbek dagan roti. lho jos istimewa wis sing gare wong tuman. Nah, iku mang lur ya permainan aku ndek spot Punden Blendrang bersama bolo-bolo lur kemarin spotnya rame lur ya Punden Blendrang rame dan semua pakai amunisi pelet dan alhamdulillah ngomset kabeh lur dapat banyak semua lur ya. Kemarin saya main di Jujukan niku lur respon banternya cuma pas waktu angin kenceng lur ya. Begitu anginnya slow ikan responnya juga slow akhirnya saya pindah ke agak barat lur ya sebelah Kulon Pol golek sing cetekan ndek kono meskipun gak ono angin gelem lur tapi iwake istimewa ndek spot sing jero lur ya. Dan kemarin waktu saya pulang nyoba ngeceki karambane bolo-bolo sing ono ndek Jujukan kono dan hasilnya istimewa masih hasilnya pol-polan wis. Alhamdulillah lur ya Abimanyu iso ngomset kabeh, iso ngomset merata alhamdulillah lur ya. Dan hari ini lur, hari ini iki aku te prepare joran iki lur. Si kembar iki suwe gak main lur ya. Si kembar iki suwe gak main. Rencana ini tadi saya sudah dihubungi sama Mas Andi lur. Mas Andi MMC Amoh ngejak suku dalu. Spotnya aku manut Mas Andi. Mbah dijak nanti Mas Andi.
Kingko aku teh suku dalu lur yo, insyaallah tak lek kontennya jadi, kontennya berhasil akan saya upload di next video lur yo. Untuk spot saya ikut Mas Andi lur yo, Mas Andi MMC Amoh. Iki aku teh prepare joran 4,5 lur yo. Lho. Si kembarku 4,5 lur yo, wayahe tanding. Iki suwe nyantol soalnya lur. Gak tak gawe-gawe. Wis bismillah lur yo. Aduh, tetep lur yo. Disambung menit tambahan maneh, muga-muga aku mbek sampean tetep dikek kesehatan lur supaya saya tetep mancing maneh lur. Sing penting siji lur yo, tetep golek iwak karo golek dulur. Akhir kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap lur. Oh ya tetep ana komen-komen berhadiah Mas yo ndek akhir video Mas.